Kita sumanggaken. Sallu ala Nabi Muhammad. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لإلهنا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لإلهنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Amma ba'da. Sekuging para alim, para ulama, para kiai, para ustad, para imam masjid, imam musola, para pengasuh pondok pesantren, majelis ta'lim, madrasah diniyah ingkang kula ta'limi kula muliakan, wabil khusus jajaran Syuriah Nahdlatul Ulama baik MWC menapa dene ranting ingkang hadir ingkang kula hormati, wabil akhwas manipun Bapak Ki Haji Dalailul Khairat beserta para yai, para ustad ingkang alhamdulillah dalu niki saged hadir di tengah-tengah kula lan sedaya. Mugi-mugi beliau-beliau piantun agung, piantun mulya, pinaringan ginanjar kawilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma panjang umur, Allahumma panjang umur, Allahumma panjang umur, Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Kepala Desa sak perangkatipun, dalam para sepuh bini sepuh sedaya ingkang kula hormati, ugi para tokoh lembaga desa ingkang kula hormati, ugi para pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama baik Suriah menapa dene Tanfidiyah khususipun ranting Desa Palumutan beserta badan otonomi pun baik Muslimat, Ansor, Fatayat, sahabat-sahabat Banser, Ibnu PPNU, remaja masjid sedaya ingkang kula hormati kula muliakan. Hadirin warga Jamiah Nahdlatul Ulama ingkang hadir sedaya mawon rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki malam Ahad pon kaleresan safari silaturahmi nggih, kegiatan rutin ingkang alhamdulillah saged istiqomah, saged berjalan terus pun pinten tahun boten ngertos, boten dihitung nggih, awit kula kali beliau pakai Haji Dalail rerebagan ngobrol, ayo pada damel majlisan nggih, mangke kula pilihaken malam sing kaya jos kula kene nggih, tibane malam Ahad pon nggih terhadiaken kangge awal-awal eta nggih kangge MWC NU Kecamatan. Kemangkon ngoten. Nah, niki alhamdulillah sampai detik niki taksih saged mubeng berjalan. Mudah-mudahan istiqomah niki bekto hikmah dipun paringi kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dan ini ngepasi bulan November wonten momentum sing ageng, menika tanggal 10 November kala wingi ngepasi tanggal lahir kula nggih. Di kala wingi nang MWCN Bapak Kuncen nggih kula tausiah sebulan dijebak nggih. Begitu kula tausiah ngerti tanggal lahir kula niku 10 November 1971 nggih. Di kula masih nom nggih, 17 tahun ke atas lah nggih. Ya, atasnya pada ditambahi dewek mriku nggih. Nggih, jadi kula nembe ulang tahun wingi cara nggih, ngepasi Hari Pahlawan. Kula tuh mau nopo? Anu, teh panas mawon. Nggih. Tukang guru kula kayak gitu jantur. Teh panas mawon iki atas bangun sisane. Dikebek, tapi tawar nggih. Sehingga kalau wingi kula nggih dipeseni kali MWC Surya kali Tanbidya jajal diceritakan lah bisa-bisanya na 10 November kan kepriwe. Nah, untuk waktu kula hadir teng Muktamar NU Jombang berarti tahun 2000 pinten niku, sekitar 2011 napa nggih, di antara niku kula hadir mriku. Kebenaran ngarep omahe kula nika bos mebel kene nggih alumni Jombang. Dadi kula cerita, "Ji, ora kangen karo kiai sih?" "Kangen banget." "Ayo pada sowan nyong, tak batiri." "Kapan?" "Esuk." Kita pas muktamar gue ning atine kula memang tujuannya supaya nyong bisa mangan muktamar nggih. Lah niku kaji bos mebel wis iki bae ngene. Wah, aku karo batirku pondok Karang Pundung Al Huda kayak juga alumni kana telepon agar sepakat, berarti wong telu mangkat. Ya is nyong nyong bayar separuh ya kena ya urusan kisuk do nyong arep sowan maring ana wae. Dan saya nyong niatnya supaya gratis ini bumi kesempatan, alhamdulillah gratis numpak sepur sing regane 489.000, nembe kayu ngantuk wis tekan Jombang. Nah, kajukan turu ora ngrasakna sepur larang nggih. Ayo nembe doyong wis tekan Jombang, masya Allah, banter ora umum. Niku makan jam 2:30 nopo nggih, dugi mriku pas adzan subuh. Jadi anu cepet banget. Iya, alhamdulillah. Nah, kula mados dokumen pokoknya kudoli sejarah kehidupanipun Mbah Hasyim Asy'ari. Awit bayi ngantos sedane kula kudoli kaya ini. Alhamdulillah angsal bukune tebale sementen, judule Sang Penakluk Badai. Niku ingkang nyerat sepupune Gus Dur. Di tebale sementen ini. Ini mbandem maling bludak mati kaya ini. Mulane ora nggo bandem niku nggih tak wacani. Nah, antara lain kula ringkes niki dadi sementen iki. Jadi sementen iki niki patang lembar. Nek diwaca ya tekan jam 4 nggih. Niki namung sub sekutil lah nggih. Wong anu pirang halaman tok, empat nopo pinten, kula ringkes dadi kaya ini. Niki mangke dadi jenengan ngertos, oh, mulane si ana resolusi jihad. Oh, mulane si Pak Jokowi membenarkan Hari Santri niku benar adanya dan boleh diputuskan dengan Kepres, keputusan Presiden nomor 15 tahun 1900 tahun 2015 kalau ini kan diputusna kelan Kepres nomor 22 tahun 2015 nomor 15 tahun 2015 nih. Pokoknya wis wonten Kepres. Nah, mengapa ada 10 November? Nek ora ana resolusi jihad Mbah Hasyim tidak mungkin ada 10 November. Kenapa ora dimufna kawit biyen tanggal 22 Oktober niku sebagai momentum sejarah juga sepadan dengan 10 Novembernya? Karena ulah Orde Baru yang tidak kepingin muncul santri punya jasa kayak niku. Jadi seolah-olah santri tidak punya jasa, niku jasanya TNI tok niku. Boten. Nah, maka atas kepiawaian para tokoh-tokoh nasional Nahdlatul Ulama, bagaimana membuat sebuah konsep sing terang benderang diajukan, disodorkan kepada Presiden Jokowi. Ya. Rapat waktu niku teng Bogor. Niku teng Mukadimah buku niku diterangkan rapatnya terjadi teng Bogor berkali-kali. Termasuk terakhir kesepakatan seluruh ormas Islam niku sepakat bahwa benar, karena seluruh profesor sing hadir teng riku memang membenarkan sejarah itu ada, literaturnya ada, dokumennya ada, saksi hidupnya juga waktu itu masih ada. Bahkan kulo sowan teng saksi hidup pendamping utamane Mbah Hasyim teng Brunus Purworejo iku Mbah Yai Abdurrahman. Kulo sowan ping 3 mriku, dongeng tentang bagaimana pondokipun Mbah Hasyim Asy'ari dibombardir, dibakar bumi ratakan dari Belanda. Mbah Abdurrahman itu salah satu piantun sing bekto gerobak siji ngangkut kitab Mbah Hasyim. Tapi saking panik wedine terpisah kali rombongan lintune. Pokoknya mlaku terus zaman tak berapa bulan, tiba-tiba nang alun-alun Purworejo niku aneh kan niku. Akhir lho, ki kotaku dewek. Niku sing dongeng beliau langsung nang ngadepe kulo. Akhirnya kulo kemutan nyunggung Bruno, balik maring Bruno. Tapi karena waktu beberapa kita membahas tentang keluarga ini diantar malih barang pun aman, diantar tang Tebuireng dening keluarga niku. Niku Mbah Abdurrahman. Seda dalam usia 102 tahun. Sawal, Sawal berarti agak mungkin niki Sawal aja 2 tahun. Ngenjang Sawal niki berarti 2 tahun. Nah, kula kutip ini. Kemerdekaan Republik Indonesia niku terjadi pada tanggal 17 Agustus 1945. Pun pada paham nggih? Lagune terkenal 17 Agustus tahun 45. Ana sing 178 tahun 45 ya wonten. Saya niku 17 Agustus tahun 45 tahun rapatnya bener. Maka 1900 sih ya, tahun 45 ya kan berarti tahun 45 Indonesia bumi sana bumi ini burung ini. Teks proklamasi niku diwacakan dening Bung Karno kali Bung Hatta. Di Bung Karno ya seorang haji, Bung Hatta nggih luwi-luwi seorang haji. Mulane karena Pak Soekarno niku Insinyur Haji Soekarno, Drs. Haji Muhammad Hatta, jadi sekali tempo jajal niku wong loro digawa masjid, Pak. Aja nang mall bae, nang supermarket bae, digawa maring masjid. Gambar Soekarno Hattane maksudnya. Maring masjid ning saben Jumat kaya arep tawuran, gawane pedang Pattimura wae. 1000 nggih. Sekali-kali niku Soekarno Hatta digawa masjid nggih. Nikah haji, nikah ibune sing pada nyekeli dompet anggaran titip maring bapaknya. Ya Pak Soekarno Hatta, Pak, gawa masjid. Ya. Tapi kok digawa bali maning, gawa masjid tok. Oh iya. Orang kok ngamal pada gawa masjid balik nama. Nah, Mbah Hasyim Asy'ari dalam catatanipun setelah proklamasi dikumandangkan dening Bung Karno dan Bung Hatta, Mbah Hasyim Asy'ari ternyata derek 100% tenang, Pak. Manahipun taksih gundah gulana. Gundah gulana niku ya urung tenang batin ya. Mengapa? Karena konco-konco Masai saking Kalimantan, Sulawesi, Indonesia bagian timur mriko taksih mengkabarkan bahwa Belanda masih ada di Kalimantan, masih ada di Sulawesi, masih ada di Nusa Tenggara, masih ada bercokol di Irian Barat. Bahkan bapak kulo jadi saksi, Pak. Tahun 60 bapak kulo diterbangna pasukan Banteng Redes. Bapak kulo niku tentara. Nikulane jadi. Tahun 2011 nyong dadi bos Banser yang patut wong bapakne nyong ya tentara nggih. Cuman Banser kuwi tentara swasta. Gajiane takdir karo rokok ngoten nggih. Lumayan karo keduman ya wis bawa dewek. Ketika bapak niku mendarat teng Irian Barat niku dalam rangka mempertahankan dan mengusir Belanda. Mulane begitu kejadian tahun 65 bapak niku lagi ning Irian mboten ngerti. Sing mimpin pasukannya bapak niku Jenderal Ahmad Yani. Tiba-tiba pulang ke Jakarta malah berita ini meninggal dunia akibat G30S PKI. Bapak niku lagi ning Jakarta, apa? Teng Irian Jaya. Ya mungkin yang datang Jakarta malah melu pasukan PKI dia, untung nang Irian ini. Nah, Mbah Hasyim dereng resah karena komunikasi dengan para masyayikh di Kalimantan masih terjalin, Pak. Kemudian kan ana apa sih ini kasih jenenge anggar informasi nganggo surat sing tuk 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 apa ini? Telegram lah gini kok, ngomong telegram itu kelalen. Bisa karena telegram ya jadul banget ini. Telegram itu dapat informasi dari Kalimantan. Di Kang Syekh Hasyim Asy'ari gitu. Nah, jadi proklamasi ki londo si pirang-pirang nang kene. Di berita ini tersampaikan kepada beliau Mbah Hasyim Asy'ari. Maka tersi susah, resah beliau. Nopo malih berita saking konco-konco teng Kalimantan bahwa Belanda dengan nikahnya tentara Belanda dibonceng kekuatan sekutu. Sekutu niku dipimpin tentara Inggris janjaneta badhe ngurusi ngerampungi pembebasan pasukan tentara Jepang sing wis bertekuk lutut. Karena Hiroshima dan Nagasaki dibom, akhirnya Jepang menyerah tanpa syarat. Lah niku Inggris ditugasi nang PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa, kon ngerampungi urusan tawanan perang karo pasukan Jepang sing nang Indonesia pun segera pada balik. Tapi Belanda dengan liciknya bonceng, ah kesempatan gitu. Sing wis pada kumpul nang Kalimantan, Sulawesi, teng apa Filipina, akhirnya bergerak bersama dengan pasukan sekutu. Lah niku napa sing di dalam bersite Mbah Hasyim Asy'ari benar-benar terjadi. Gitu. Satu ketika berita pun center para pasukan TNI pun ngertos tentara dia dari TNI taksi peta. Dipimpin oleh Jenderal Sudirman, pangkatnya waktu niku taksi kolonel. Sebagai pemimpin peta dan komandan resimen Banyumas. Bulan ini kan anggar napak tilas bukti 10 November kan napak tilas napa mboten saking mriku ngene Pak Sudirman pada jalan kaki tumugi alun-alun Purwokerto kan kaya niku Banser telung kabupaten niku. Sowan datang Mbah Hasyim. Matur Pak Jenderal Sudirman. Mbah Hasyim, bagaimana tanggapan panjenengan bahwa ternyata sekutu diboncengi Belanda bertujuan akan menjajah kembali Republik Indonesia yang baru seumur jagung? Jawabannya Mbah Hasyim enteng. Sudirman, mencintai negeri adalah bagian dari iman. Hubbul wathon minal iman. Karena dia bahwa Abbas 10 juga tahun 26 nopo tahun 36, maaf, tahun 36 sedurunge Indonesia diproklamirkan wis niku yalal wathon yalal wathon yalal wathon hubbul wathon minal iman. Jadi hubbul wathon minal iman wis enes hadis ngono, qala Rasul hubbul wathon itu guyu ini. Jadi cinta tanah air iku sebagian dari iman. Karenanya wajib bagi umat Islam, jadi bahasi wajib niki mulai detik-detik akhirnya makin dadi wonten resolusi jihad untuk mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia. Akhirnya dalilnya paling niki rampung mungkin kan kali dalil ini buk bareng itu maksudku kaya cerita PSBB ini. Mbah Hasyim berdiri di hadapan tamu rombongannya Jenderal Sudirman dan para kiai-kiai sekitar. Jawa Timur kali sebagian Jawa. Bagi Abbas Butet pada ini. Apa kata Basim? Saudara-saudaraku, membela negeri ini, yaitu Republik Indonesia, hukumnya wajib secara syar'i. Wajib. Setelah ada kalimat kaya niku, sampaikan kalimat niku kepada Soekarno Hatta. Pak Soekarno pada tanggal 1 September, sekang 17 Agustus maring September kan nembe setengah bulan. Gini betul? Agustus, September. Tanggal 1 September, dengan adanya pidato Mbah Hasyim Asy'ari di depan tamu-tamunya bahwa hukumnya membela negeri ini adalah wajib secara syar'i. Soekarno tanggal 1 September 1945 langsung memerintahkan seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke untuk mengibarkan bendera merah putih. Tidak boleh ada rasa takut kibaraken. Karena wis ana sangu sekang Mbah Hasyim. Mbah Hasyim niku luar biasa ngeten. Ngelaka Mbah Hasyim buana Pancasila mau beli. Jadi karena wong NU ora cocok karo Pancasila, ya NU palsu. Itu PKPNU maning niku. Tapi nek wong liyane NU ora pada percaya karo Pancasila, tapi ora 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 yakin. Pancasila musyrik. Berarti kan Kanjeng Nabi yang musyrik menganggap piagam Madinah. Paham iku? Pancasila niku kan diambil dari piagam Madinah nang Mbah Hasyim Asy'ari. Ora serta merta anu ngarang, boten, nyontoh piagam Madinah diambil 5 dari 38 poin. Niku diambil 5 nang Mbah Hasyim nggo dasar negara Indonesia. Bermasyarakat, bernegara memakai Pancasila, beribadah wong Islam nganggo Quran, wong Kristen nganggo Injil, wong Hindu, Buddha terserah nganggo kitabnya masing-masing. Pancasila ora ngatur ibadah, ngatur kebersamaan bernegara. Musyrike dari sisi pundi, bro? Nek ngomong direkam HP kan diberi kerumunin popoknya jendul-jendul setruk. Pancasila kok musyrik. Jenggot apa tekan budel berapa? Kibarkan semua bendera, kibarkan seluruh pelosok tanah air. Loh, apa kene ngerti wong lahir di tahun 71 kok ngerti tentang 45? Kan yang wis ngomong niki. Anu maca buku Sang Penakluk Badai. Awit Mbah Hasyim bayi neng rahim niku ditulis ke sejarah niku. Nggih. Aku pengen maca ya ngene, kulun jagung 2 dina. Hari itu sedina 20 juta. Lha kan ana kasuran ben warna-warna nyuwe ya. Hotel. Aduh, gratis ya, mau gue bakal dewek lah, ruang tamu dewek ini. Bos. Tanggal 1 September, instruksi dari Bung Karno. Semua warga masyarakat memasang bendera. Kayak arep Agustusan iki kok. Gonggong arep bunga padha dipasangi merah putih dengan semangat gegap gempita. Subhanallah. Mulane karena Agustusan kok wong nang pinggir gili kok ora gelem masang merah putih. Astagfirullahaladzim. Bakhile. Supaya kesambar bledek priwe wong iku ya. Lah, umae nang pinggir gili kon masang bendera merah putih tok ora gelem. Gini putih. Regane pira merah putih? Jajal agar kon urunan ngangkat senjata, taruhane nyawa musir Belanda. Kur gari masang merah putih sebagai syukuran Agustusan sebulan. Wis rampung dikobat tilep sognan ning tempat sing mulia, dadi ngesuk golete kepenak tahun ngarep ora warawiri ilang. Gak bendera nyelempet ning isor rambet iki lho, kebut lah lumayan esuk kena dipasang. Kanjeng Nabi niku, Pak, setiap perang, Pak, setiap perang nugasnya sahabat liman jaga bendera, Pak. Benderane jeng Nabi loro, bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah karo bendera identitas perang. Niku sing jaga lima sahabat hebat. Dipertahankan, tidak boleh bendera itu jatuh ke tanah, niku jeng Nabi. Karena bendera ini jatuh ke tanah, terhinakan pasukannya Rasul, dianggap KO. Mulane sahabate wonten sing ngantos terpotong lengene kanan, cekel karo tangan kiri, terpotong kiri didekak. Sampai akhirnya teng sahabat Ja'far dicopong bendera niku sedurunge mlumbruk maring tanah. Niku jeng Nabi sing perintah. Musyrikah niku. Wong hormat merah putih ku musyrik. Pondok Salafi yang ana ngene. Abdullah Zain. Seni kita wis wedi kulo ngaji dengan sih. Seni kok ceramah disuki merah putih. Mejane iki. Tak bladuk sih nang bulan karo ora. Aja nang Indonesia karo ora gelem merah putih. Aja nang Indonesia karo ora gelem Pancasila, menyingkir. Gini mboten? Bensin karo Pertamina, tohat tohut tohat tohut. Tuku bensin ning SPBU, lucu banget mbok kowe. Negara sini kan negara tohut, negara kafir. Lah, bensinnya nang Pertamina. Tuku berasnya beras Bulog. Gini mboten? Semennya semen Bima, bukan semen Cakil. Keletak sisan batuke nggih. Aduh, negara wis berkorban, wis medeni banget kok wis kaya iki gak aman kok tobat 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 tobat. Enggak nyong dadi malaikat lah ini pada mati ku kayak gitu. Bulan ini kula ora nyangka dadi malaikat mesti mateni wong segeleme dhewe. Ah, lagi bulan. Nggih. Tanggal 1 September pengibaran bendera di seluruh pelosok tanah air. Nah, tiba-tiba 17 hari berikutnya tanggal 18 September 1945 jam 21.00, berarti jam 09.00 mau, Mr. Ploegman, seorang berwarga negara Belanda yang sedang berada di Hotel Yamato, mengibarkan bendera Landa merah putih biru, pasang begitu esuk geger kota Surabaya, dening isih ana Landa itu. Wow, akhirnya begitu kaget, akhirnya seorang ajudan mendampingi Residen Surabaya berangkat menuju Hotel Yamato, nglurui carane, "Hei Kang Ploegman, dikasih kepriwe ki negaraku ki wis merdeka, merah putih dikibarkan yang diri, kok sampean malah ngerek bendera merah putih biru? Duna duna." Ploegman jengkel maring Residen Surabaya, arep nyekel pistol neng ajudane neng ajudane residen iku jenenge Sidik, bocah santri. Si Ploegman ditekek, Pak. Begitu jikot pistol wis ngerti ki presidenku mati, tekek nang Sidik. Jadi sing mateni wong Belanda niku namine Sidik, nekek Ploegman, Mister sing kumawantun wani-wani gugah macan tekek mati. Berita sampai ke Belanda dan ke Inggris, jengkel sekutu, jengkel itu. Nah, ini detik-detik jengkel lakene apa wong Indonesia jere si sekutu niku. Terjadilah berbagai konflik di mana-mana. Dibedot niku bendera, langsung terjadi konflik. Inggris mulai berdatangan. Inggris berdatangan. Inggris datang mari Indonesia. Mulai mendarat teng Semarang, mulai mendarat Mali, teng Ambarawa pada tanggal 21 sampai dengan 22 Oktober. Mbah Hasyim Asy'ari dalam situasi yang sudah sangat genting ngumpulaken para kiai se-Jawa Madura. Yang hadir antara lain Kiai Abbas Buntet niki sing mengkor dadi pimpinan santri perang 10 November. Niku bisa menghancurkan beberapa pesawat dengan biji tasbih. Seti. Bingung wong landane, tasbih bisa bledug ya nggih. Itu masih ngomong tasbih bid'ah ngono selentik ning Mbah Kiai Abbas Buntet. Bledug nang akhirat. Kiai Syatori saking Arjawinangun, Kiai Amin Babakan Cirebon, Kiai Sujani saking Indramayu dan lain-lain datang kumpul teng daleme Mbah Hasyim Asy'ari. Tanggal 21 sampai 22 Oktober. Rapat berbagai kemungkinan sudah diantisipasi. Nah, dalam pernyataan itu Mbah Hasyim Asy'ari berdiri di antara para tamu undangan, para kiai, para jenderal-jenderal, antara Bung Tomo, Pak Dirman dan sebagainya. Kemerdekaan Republik Indonesia, niki hukum Indonesia merdeka niki, dicetuskan Mbah Hasyim. Tidak ada ulama yang berani ngomong kayak itu Mbah Hasyim dengan kepiawaian dan kealimannya, karena beliau niku hafidul Quran dan ulama ahli hadis. Mulanya dari imam besar Masjidil Haram selama 2 tahun. Orang pendiri ormas Islam nang Indonesia sing pernah diangkat dari imam Masjidil Haram hanya pendiri NU tok. Mulane kenapa nyong ora kepengin keluar dari NU, bangga karo pendirine wong alime kaya kuwi, Pak. Pendiri yang lain paling-paling makmum nang kana nih. Kula najan kaya niki ya alhamdulillah 2015 ditunjuk jadi imam Masjidil Haram tahun 2015, alhamdulillah. Kulo langsung nge-share saking banggane, tek foto kirim bojone kula, "Bu, alhamdulillah Abah dipercaya menjadi imam Masjidil Haram." Bojone kula langsung, "Temenan kowe, Bah?" "Ya, kowe dideleng fotone." "Subhanallah." Mudeng, tapi jane sing makmum kaya ora akeh, Abah. "Ya kan jamaah umroh wong 50." Bu, aku lho sing masjid. Lah kan yo ngomong ditunjuk sebagai imam nang Masjidil Haram. Nang wong 58 kuwe jamaah umroh. Kula lho imam besar Masjidil Haram ora. Ya kan sing penting kan imam lillahi ta'ala niat pada karo imam besar kok niat. Guru bedane selitik karo akeh tok ning makmum. Wong 58, bojone kula untung cerdas dideling-ilang. Ini sing makmum kaya sedikit kepiye. Jadi saking Madinah menuju Mekah sekitar jam setengah kali dan itu di Mekah, jadi langsung sholat jamak takhir maghrib kali isya. Lah kula kan imami, akhirnya iso piye. Imami ki matur nggih. Pokoknya bayangnya kayak Mbah Hasyim. Sulit. Tapi kan kulo imam lillahi ta'ala, estu kulo niate dadi imam Masjidil Haram. Imam dulu. Barang assalamualaikum, ini titik ya. Sampai sadar imam kecil Masjidil Haram. Nah, apa kata Mbah Hasyim di hadapan para tamu yang hadir? Kemerdekaan Republik Indonesia statusnya sah secara fikih. Lah, karena masih banyak yang mempertentangkan apakah benar Indonesia ini sebagai negara yang daulah. Benarkah daulah Islam yang Indonesia ini sah tujuannya secara fikih apa tidak? Si perdebatan, Pak. Mbah Hasyim dengan gentleman langsung menyatakan kemerdekaan Republik Indonesia telah sah secara fikih. Maka gerwi sah secara fikih arep menentukan langkah seperti apapun jadi sah. Paham ini? Panjenengan oli wudu wis sah secara fikih, arep salat wajib monggo, salat sunah monggo, salat jenazah monggo. Ora salat ya monggo. Berarti wong mumet wis wudu ora salat. Dan itu gali subuh tuh kok malah turu maning, jebule yo bagus banget. Olah, ngenteni srengenge metu kuwi ya duha, Bro. Ayo ora apa-apa, sing penting kan salat. Iya, ngono. Guru kok tak salati begitu, tak salati. Apa kalimat setelah sah menurut fikih? Ini sing menentukan sanad. Oleh karena itu, kenapa didasari sah secara fikih? Karena buntute, oleh karena itu umat Islam wajib berjihad. Nah. Untuk mempertahankan NKRI. Nah, akhirnya pada tanggal 22 Oktober dini hari disusunlah resolusi jihad yang dibacakan di tanggal 22 Oktober pagi oleh Hadratus Syekh Basim As'ari. Dibacakan tuh resolusi jihad. Isinya 5 poin. Kemerdekaan Republik Indonesia yang diproklamasikan pada tanggal 17 Agustus 1945 wajib dipertahankan. Wajib dipertahankan. Dua, RI atau Republik Indonesia sebagai satu-satunya pemerintahan yang sah wajib dibela dan dipertahankan. Tidak ada nikah, tidak ada apa nikah sing bentukannya Inggris napa nih? Ora tak tulis nang mriki. Tiga, musuh RI, terutama Belanda, yang datang kembali dengan membonceng tugas-tugas sekutu, dalam hal ini dipimpin oleh pasukan Inggris dalam masalah tawanan perang Jepang. Lah niku. Dadi bonceng landa kuwi anu licik banget sih. Pemaning bonceng ora teyeng, mecah belah rika teyeng. Akan menggunakan kesempatan politik dan militer untuk kembali menjajah Indonesia. Memang tujuannya kembali menjajah Indonesia karena kekayaannya luar biasa. Bisa membendung lautan, gawe negara isor lautan. Kan kekayaan sekarang Indonesia rempah-rempah keruk mereka. 350 tahun, sekali negaranya dewek. Gila mau betul. Jadi mulane wong Indonesia irunge macem-macem, ana sing pesek, ana sing bangkit, wis campur-campur karo Belanda, karo Jepang lagi, kadang pesek, kadang bangkit. Nggih. Karena sing jajah karena sing bangkit, ana sing pesek nggih. Wong jajah Londo itu ya bangkit-bangkit, begitu teka wong Jepang kan pesek-pesek, wong Jepang sing akeh. Arigato, arigato. Empat, umat Islam terutama warga Nahdlatul Ulama wajib mengangkat senjata melawan Belanda dan kawan-kawannya yang hendak kembali menjajah Republik Indonesia. Wajib mengangkat senjata. Lima, kewajiban mengangkat senjata tersebut adalah jihad yang menjadi kewajiban tiap-tiap orang Islam. Fardu ain, kayak sholat wajib. Fardu ain siapapun asal laki-laki, bukan tua, tidak sedang sakit, dan bukan perempuan. Paham ini nggih? Wajib mengangkat senjata fardu ain, yaitu yang berada pada jarak radius 94 km dari titik kota Surabaya. Jadi sekang Surabaya ada 94 km, siapa asal wong lanang sehat kudu metu sekang rumah mengangkat senjata, fardu ain. Angger ora dosa. Menjadi pondok sih berarti. Fardu ain kan akan ditinggalkan dosa. Kewajiban tiba maring awak sawah. Adapun mereka yang berada di luar jarak tersebut berkewajiban membantu saudara-saudaranya yang berada di jarak 94 km. No suple mokon, no suple bambu runcing, no mohon saking pinggiran-pinggiran kota Surabaya, Surabaya. Nah, nah, begitu semangatnya, itu fotokopi pamflet-pamflet, kirim ke seluruh pelosok tanah air, dipasang di sudut-sudut kota, sudut-sudut desa, sudut-sudut negara. Nah, akhirnya apa, Pak? Niki justru menjadikan Belanda Batavia ora Tanggal 22 Oktober dibacakan resolusi jihad. 30 Oktober. Berarti pinten-pinten ini 8 dina setelah resolusi jihad. Pada pukul 20.30 pejuang Indonesia berpapasan di Jembatan Merah Surabaya. Tanggal 30 Oktober niki sing akhirnya jadi terjadi perang 10 November niki jajan niki. Nggih. Pejuang Indonesia yang sedang ya caranya lagi oh apa nih Kak? Patroli nggih. Berpapasan di Jembatan Merah dengan mobil Buick yang ditumpangi oleh Brigadir Jenderal Mallaby. Dan terjadilah aksi tembak menembak di atas Jembatan Merah. yang berakhir dengan terbunuhnya Jenderal Marabi ditembak dengan menggunakan pistol oleh seorang pejuang Indonesia, dan mobilnya pun diledakkan dengan menggunakan granat yang dilempar oleh seorang pemuda santri bernama Harun. Sayang, Harun kue miliki granate sebab ora bledung-bledung. Urung disubit apa ya? Itu begitu buruk tong melu mati Harun. Jadi gugur di medan perang. Santri sih jadi orang ngerti, jadi tiliki. Ya kaya wong nabuh mercon. Ya ora bledung-bledung tiliki. Jebule delese dit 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 tong. Mulane nabuh mercon iku hukume mubadir. Jadi haram, masuk kategori haram. Sebab napa? Ora dinikmati. Sing nabu mercon dadi ora haram niku nabu ning ngarepe jaka niki disetel, ces, rungokna. Si banget ini modal madiliran datang wajah. Kenapa dari dosa mubadir lah? Disulut melayu nonet tunggu kupi-kupi kayak napa? Melayu tunggu. Priye? Duit akeh-akeh kok kaya kuwe mah. Jadi sing bener ke sanding ning dhuwur meja. Cek. Tung ih oke. Betulnya di kami lu kelekat ya nggih. Mercon tinggal mlayu nonet bisa tuh banget tungkupan kupinge. Wis kaya kowe takon, wis mlebu apa? Dari kasih tukune lu ngapa? Mlebu pe takon maring tanggane. Percuma. Iku mulane Bahtsul Masail diharam, nah, karena mubazir, karena sing di. Ah, kejadian tersebut terbunuhnya Jenderal Malabi karena dalam perang undang-undang internasional itu jenderal ora kena mati, tidak boleh dibunuh. Ini kan santri ora ngerti bu jenderal bu kopral, sing penting kafir tak pateni. Ora urusan gitu. Ah, akhirnya membuat marah pihak sekutu, terutama Inggris yang jenderalnya terbunuh, padahal karena orang lagi perang karo Inggris. Tapi kalau tembak menembak kok terus pokoknya wong kuwi berarti lada kan orang ada tulisan ini batuk saya Inggris ini kan orang ini. Wong kan bentuknya memang pada baik gitu, betul. Mana bahasanya apa tuh? Dari mana sampean? Maka penggantinya yaitu Jenderal Eric Robert mengeluarkan ultimatum. Lah niki. Penggantinya Jenderal Malabi datang dari Kalimantan menggunakan pesawat terbang dek ke Jakarta melaksanakan pengumuman ultimatum. Meminta kepada pihak Indonesia beserta seluruh kekuatan pasukan Indonesia untuk menyerahkan senjata dan menghentikan penyerangan kepada sekutu dan terutama tentara Nika (Belanda) mulai tanggal 1 sampai dengan 10 November jam 06.00 pagi. Jika batas itu tidak dilakukan, maka Belanda dan Inggris bersatu akan menghancurkan Indonesia kembali. Terjadi ini di Surabaya, mati ini Malabi, maka yang sasaran pertama Surabaya, Pak. Jadi sampai tanggal 10 November kok tidak menyerahkan senjatanya, carane menyerah tanpa syarat ini gula, ngomong-ngomong pada ngumpulnya senjata. Itu berarti melawan Inggris dan Nika. Ternyata benar kata Mbah Hasyim. Pada hari tanggal 10 November 1945, tentara Inggris melancarkan serangan besar-besaran di kota Surabaya dengan kekuatan 30 infanteri, pesawat tempur, tank, kapal perang membombardir kota Surabaya. Itu tanggal 10 pagi jam 06.00. Maka pada menjelang matahari beranjak naik, menjelang masuk waktu duha, Pak, Bung Tomo yang telah memegang lembaran fatwa jihad Mbah Hasyim Asy'ari naik ke podium di depan kantor Hizbullah. Kantor Hizbullah itu pasukan santri pimpinan Dewa Hizbullah. Di kota Surabaya disiarkan langsung oleh RRI Surabaya. Pidato, Bismillahirrahmanirrahim, merdeka. Saudara-saudaraku siapa saja kaum jelata, para pegawai, orang kaya, orang miskin, asal laki-laki, mari bergabung. Ganyang Belanda, ganyang Inggris, selamatkan republik ini. Kita bersatu, jangan terpecah belah. Pidatone Bung Tomo, menggelegar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebagaimana resolusi jihad yang telah dicetuskan oleh Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari dipidatokan. Akhirnya selesai pidato, pecahlah perang 10 November. Pagi hari sekitar perang yang mulai jam 8 lah. Waktu duha masuk, sudah matahari sudah mulai naik kelihatan. Terjadi perang. Akhirnya pun karena perang semakin sengit, di mana-mana perang, Bung Tomo dan Jenderal Sudirman mengutus dua utusan sowan Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim, atas berita dari Bung Tomo dan Jenderal Sudirman, Mbah Kapurih mengungsi dari Tebuireng, tinggalkan kota Jombang dan Surabaya untuk keselamatan Mbah Hasyim. Apa kata Mbah Hasyim? Aku tidak akan pernah menyingkir dari kota Tebuireng, tidak akan pernah meninggalkan santriku, tidak akan pernah meninggalkan jihad. Walau akhirnya membuat instruksi semua santri pondok pesantren di wilayah Surabaya untuk keluar melawan Belanda. Paham, Ibu? Berbagai alat senjata nopo wau, rencong, bendo, gaman, gunting, plinteng. You know plinteng? Ketapel. Wih, tumbak apa bae, pokoke sing penting nggo ngenani wong Landa lah. Jihad bismillah, muaka bus. Wah. Akhirnya pada tanggal 10 November 1945 di Surabaya akhirnya terjadi perlawanan secara heroik. Seluruh kekuatan yang ada di Surabaya turun bergabung menjadi satu menghadapi Belanda yang dilengkapi dengan senjata super modern, zaman modern waktu ini pun super modern, pesawat, artileri. Indonesia ora numpak pesawat, di bedil banu rampasan sekang tentara Jepang sing kok kretek dor metu siji, kok kaman kretek dor metu siji, lalu. Tapi atas ridho Allah Subhanahu, Belanda ngantos bingung. Dene suwe banget ya ora kalah-kalah tuh apa milisi Indonesia. Sing peduli bom bom kaya ini kok muncul maning. Jadi kaya-kaya menurut Belanda kali Inggris ini pada mati. Ini nyerang mati. Apa sumut apa ya cara Belanda ini. Pertempuran mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia terjadi sampai pada bulan Juli 1947. Momentumnya 10 November 45, tapi berakhir sampai larut 2 tahun. Terus terjadi tapi perang di mana-mana, Pak. Niku sing bangkitnya dari resolusi jihad niku membangkitkan semangat juang rakyat Indonesia karena merasa ini tanah air kita halal dan kita wajib mempertahankannya. Perang di mana-mana. Akhirnya semakin genting, Mbah Hasyim Asy'ari didatangi lagi oleh tamu yang datang Bung Tomo dan Jenderal Sudirman. Matur, wahai Syekh, ini terjadi pada pukul 22.00 jam 10 malam. Tanjung Perak dan kawasan Rejosari Malang sudah dikuasai oleh tentara Belanda. Ini wis mepet banget maring Jombang. 1000 lebih pejuang Hizbullah, Sabilillah, niku pejuang-pejuang santri niku. Dan anggota TNI telah gugur untuk melawan Belanda. Jawab Mbah Hasyim apa? Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Mengirim berita kayak niku, Mbah Hasyim sangat prihatin. Dan tiba-tiba kondisinya melemah. Tersungkur beliau. Jatuh teng pangkone cucunya. Lah, teng cucu niku tidak disebut namanya karena di tengahnya ada yang menyatakan itu Gus Dur waktu kecil karena lagi duduk kali cucunya. Tiba-tiba datang tamu niku. Dawah teng pangkone cucunya Mbah Hasim niku. Akhirnya para santri keluar, santri senior mengangkat Mbah Hasim yang sudah tak sadarkan diri, dibawa ke kamar dalam. Dibawa ke kamar dalam. Nah, pada pukul 03.00 dini hari ketika saat masuk waktu sahur, karena niku terjadi di bulan Ramadan, Kiai Hasim Ash'ari Hadratus Syekh menghadap Sang Kholik, menghembuskan nafas terakhir sebagai suhada bertepatan pada tanggal 26 Juli 1945. Mbah Hasim kepundut kalian Allah Subhanahu wa Taala dalam kondisi masih berjihad mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lahul Fatihah. A'udzu. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Pada 1 Agustus, berarti 26 Juli seda, Juli terus Agustus, berarti 5 hari setelah dimakamkan, putra beliau Ki Haji Yusuf Hasim berziarah ke makam abahnya, berbisik di apa, batu nisan abahe. "Abah, dengar kata-kata anakmu ini. Tak akan kami biarkan penjajah itu ada. Walau tinggal satu pun menjajah bumi pertiwi ini." Itu di depan kijing, kata dia, paesan di hadapan abahe. Setelah niku terjadi terus macam-macam, perjanjian Linggarjati, perjanjian macam-macam gitu, terpilih Perdana Menteri Syahrir dan sebagainya, sehingga akhirnya sampai konferensi meja bundar, akhirnya pengakuan secara internasional Republik Indonesia benar-benar utuh menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Ebro ini nampak 22 Oktober. Kalau tidak ada 22 Oktober resolusi jihad, tidak ada 10 November. Bung Tomo arep cekelan opo nggo modal berjuang ya, Pak? Nggo modal gerakna pasukan modalnya napa? Ora ana cekelan, pistol bedil ora kuat ketika tidak ada resolusi jihad. Karena yang dipegang oleh Bung Tomo resolusi jihad Mbah Hasyim Asy'ari. Menggelegar pidatonya disiarkan oleh RRI Surabaya. Pokoknya di seluruh Nusantara, Pak. Aceh, Kalimantan semua bergolak. Cuknya di netek bengek niku bangsane akhir ini kok. Macam-macam tong pundi mawon penjuru tanah air. Semua bangkit mempertahankan kemerdekaan 17 Agustus 1945. Maka ada pesan dari Habib Lutfi, sing kula sempat buka tentang bukunya beliau, Cahaya Nusantara, Cahaya dari Nusantara. Habib Lutfi ketika NKRI sudah final dan sejak dulu sudah syariah. Jadi tidak perlu ditambahi lagi negara kesatuan Republik Indonesia bersyariah, tidak perlu, kata Habib Lutfi. Ora perlu. Republik Indonesia sudah syariah. Sudah berdasarkan syar'i, tidak perlu diembel-embeli apapun. Cirinya apa kok Indonesia sudah syariah? Karena adanya upaya pengusiran terhadap penjajah Belanda. Niku ciri syar'i adalah mengusir penjajah dari buminya sendiri. Diusir Belanda niku sebagai tanda bahwa NKRI sudah syariah. Tidak perlu ditambah maning RKRI yang bersyariah. Syariah kawit kuna. Paham ya? Urusan dalil-dalil yang mumati. Nah, maka untuk misi kemerdekaan, Mbah Hasim mencatat satu pesan untuk Kiai Yusuf Hasim. "Anakku, cintailah buku, kitab, dan ilmu. Sebab buku, kitab, ilmu, dan pendidikan adalah satu paket untuk mengantarkan pada perubahan yang lebih baik." Jadi aja ngasi ora maca buku, aja ngasi ora maca kitab, aja ngasi dadi wong ora berilmu, apa maning boten berpendidikan. Mulane lembagane NU dadi lengkap. Ana RMI ngurusi apa ngurusi Robitoh Mahidin ngurusi pondok pesantren. Wonten malih lembaga urusan pendidikan LP Ma'arif. Paham nggih? Lembaga malih pendidikan sing urusane karo Toreko, lembaga Toreko napa Jatman apa napa niku. Jadi semuanya lengkap lengkap berdasarkan pesan dari Mbah Hasyim Asy'ari. Maka jangan sampai generasi muda itu ora pada sekolah, ora pada mondok. Paham niku nggih? Paham betul? Nah. Sekarang hubungannya apa? Kenapa Mbah Hasyim begitu kokoh gigihnya membuat resolusi jihad? Nih, gue bacakan pesan nih Kanjeng Nabi menjelang seda. Wingi kan pun muludan nggih. Pada ngunjungi muludan boten? Boten, oh ya, untung ora ya dadi tidak ngasih gigi. Kanjeng Nabi niku tiba-tiba, Pak, hari Kemis medal saking kamare, berita saking Sidina Ali, dari kamar beliau keluar. Setelah keluar, sirah dipun gubet kali serban. Wajah pucet, teng mimbar lungguh mboten kiat jumeneng. Tiba-tiba Bilal bin Rabah timbali. "Bilal." "Nggih, ya Rasul, wonten dawuh nopo?" "Sampean munggah menara, umumkan agar seluruh ahli Madinah kumpul nang Masjid Nabawi sekarang juga." "Wonten nopo, ya Rasul?" "Aku arep wasiat terakhir hari ini." Bilal bin Rabah pun letek niku, pun letek balung wis kaya coba. Aduh, Kanjeng Nabi kok ngendika kaya iku. Wis munggah. Jadi Bilal bin Rabah niku ngerasa dia munggah menara, Pak. Wong itu gering ireng tapi nom, suarane niku cemengklinge ngungguli speaker napa pelumutan. Kenapa Bilal bin Rabah adane munggah menara? Eh, sing nom. Kenapa sedikit adane orang munggah menara malah speaker sing disungguh menara? Ya karena sing adan sepuh-sepuh. Munggah menara malah orang anak adan berita duka. Gini mboten? Lha sing adan sepuh-sepuh hayya alal falah. Hayya alal falah. Udah sok manduk wis dilagu manuk. Ana lagune mimpi begini. Jadi kulo kaya niku ana sing protes kulo getet banget estu. Adan niku kudu protes ya apa rika ora rumangsa nanggung dosa muadzine kaya kowe lafale ora cetha, ngrubah makna. Jadi siapa nyung dosa? Sampai paham makhraj, paham makna, paham lafal, lafal keliru dijono baik agar ada niku nggih. Syadulullah. Syadulullah. Kuwi jere artine dadi robah. Berika berarti ora maca Sahih Bukhari. Nang Sahih Bukhari niku hadise gasik nomor 21 nomor pinten niku? Innamal a'malu binniyat. Amal kuwi tergantung niate. Insya Allah muadzin masjidku, bro. Najan suarane syadululu mesti niate asyhadu alla ilaha illallah. Cuman mektune kuwi kaya kuwe. Niate asyhadu alla ilaha illallah, lari kan ngrungoknane ya niate ya ngrungokna asyhadu alla ilaha illallah. Ah, ngomong karo kata malah nyuwe puyeng. Lah dosa kepripun? Ya ora dosa. Kulo ya ora dosa, sing adan luwih ora dosa. Sing dosa kuwi justru sing kaya Rika. Lho, bisa malah nyung sing dosa. Lho, fasik ora gelem adan. Mondoke tekan Jawa Timur. Fasih tekan rumah malah nggo turu. Kho. Ora gelem adan, ana wong adan pelo digrendeng. Jajal ngono sing tukang usul kon ngejigi adan masa gelem ora bakal gelem. Alasannya sibuk bisnis jelas. Akhirnya tidak bangun. Bilal bin Rabah munggah. Nggih. Munggah. Fajtama'a saghiruhum wa kabiruhum. Setelah diumumkan kumpul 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 seluruhnya saja yang mendengar suaraku, dipun aturi dening Kanjeng Nabi ken kumpul mlebu maring Masjid Nabawi. Sejarah pahlawan ini pun paham iki nggih. Nah, niki kula cerita bagaimana koridor itu jadi Mbah Hasyim seperti itu niku. Nah, niki koridor. Seger saya pegangannya Mbah Hasyim. Kumpul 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 kumpul. Cilik-cilike Medina pada kumpul, wa kabiruhum, gede-gede Madinah pada kumpul, gede cilik tua nom kumpul. Wa taraku lan padha ninggalake sapa ahli Madinah abwaba buyutahum ing pira-pira lawange umahe ahli Madinah, tinggal umahe. Dalam keadaan muftahatun, terbuka, tidak terkunci. Ora dikunci umahe, padha buka. Maka blok. Ora urusan, hah? Kanjeng Nabi ku arep wasiat aku mlayu nonet. Ora pikiran TV Android ora ora pokoke. Ya apa maning analog utawa monolog wis ora urusan. Laglug laglug ini. Wa aswaquhum lan ditinggal tuh pasar-pasar. Pasar tinggal, kios tinggal. Jajal ngono kan pakai dalail arep wasiat, kira-kira lagi jaga ditinggal apa ora dagangane. Ah, kayaknya ora dari wasiat ngono lah, kiai ini nyong ACC. Oh gila wis kaya iya kok. ACC. Mulane kula ning desane kula ora wani wasiat apa-apa lah, bebek ora dirungokna ora, paling ACC. Hatta kharajat, sehingga pada metu sapa al udhari min khudurihinna, perawan-perawan Medina pada metu sing biasanya orang menjamak Masjid Nabawi pada metu we, perawan-perawan gadis Medina metu sekang umai mlebu maring masjid. Belum pernah ada gadis Medina mlebu maring Masjid Nabawi, hanya hari itu terjadi. Oh, hatta ghassal masjidu, sehingga penuh opo al masjidu Masjid Nabawi bi ahli, kelawan dipenuhi dening ahli ini kota Madinah. Wa nabiyyu yaqul, setelah masjid penuh Kanjeng Nabi ketika wasi'u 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 wasi'u, ini ayo ayo pada nyesek, gawe jembar kanggo wong sing nang mburian sira kabeh, kumpul kumpul. Kowe kawit kuna angger wong Islam dek kumpul nang mesti sing sesek mburi disit, ngarepe pada kosong. Kowe kawit kuna kiai heboh pada kosong sini. Jajal pembagian sembako, wah, ngarep penuh banget ngasih lure rolling gon. Di sini kepriwe nyong bagine denangel rika sesuk bale, mbok ora keduman kok lure. Ya malah ora tak bagi nyong langkah gone. Agar bagian bakso, bakso yu yu mopel ngarep penuh burine malah langkah kaya lure bebine. Ki dening ana pembagian bagian susah dening ora ana wong teka apa ya wis penuh kene ngarep kok lure. Lure kaget. Tapi kalau kumpul ngaji ya aja zamannya Kanjeng Nabi. Nanti Kanjeng Nabi terus nyesen nyesen nyesen. Malah sing mburi kumpul-kumpulan ini pada nyesen pada nyesen. Panitia ngaji ning ndi kaya niku. Nuwun sewu niku ngajeng pada diisi. Kang kae kono maju belum. Ngono beser kok. Padahal tekan rampung ngaji ora nguyuh-nguyuh kowe buat beser apane bebi. Ngono kok tuli tuli kok bok dalam mau tuli. Ayo niku niku. Zamane Kanjeng Nabi wis kaya ini. Masya Allah. Terus Kanjeng Nabi berdiri memuji Allah. Apa? Nggih, memuji Allah, kemudian membaca sholawat rampung sampai amma ba'du. Kanjeng Nabi ngendika. Wasiate isine 17 yang dipidatokan Nabi. Nek niki diwaca kabeh tekan duha urung rampung, Pak. Purun. Purun. 17 niki lho. Tukang sound sistemnya bisa klebokan wis kiai wis lha tak kokot nggo dhewe nembe 12 kok kokot. Wis arep subuh ki ora urusan umur 17. Mesti nyung darani Ustaz Kentir iki kabeh bubar kabeh kok sing ngomong bae. Daripada nyung darani Ustaz Kentir kan suka ora tak pasang kabeh nggih. Ya monggo disambung nang rutinan sing arep teka dadi kamu ngintil maning iku nggih. Desember apa nggih, Desember kuwi ketemu mana. Tak pilih sing sesuai kali Hari Pahlawan mawon ini. 17 wasiat. Yang ke-11. Ya kan langsung 11 jadi kan wis balik lagi khawatir. Siji bawu 11. Kok kira gelis balik kok. Apa kata Nabi? Ala hal balagtu ayyuhan nas? Ati'u wulata umurikum wa la ta'suhum wa in kana 'abdan habasyian. Ala eling-eling hal balagtu ana to wis nyampeake sapa ingsun ayyuhan nas, sekalian manusia. Aku sudah pernah menyampaikan ini kepada kalian semua. Aku ulang hari ini sebagai wasiat terakhirku. Ati'u, podo taato sira kabeh, podo manuto sira kabeh. Maring sinten? Wulata umurikum, maring pemerintahan kang sah ira kabeh. Pada manuto taato dateng pemerintahan iro sing wis sah. Paham iki? Siapapun angger wis sah wis mika wajib taat. Wala ta'suhum, ojo podo durhaka sira kabeh maring pemerintahan yang sah, tidak boleh. Mulane Mbah Hasyim wis kenceng. Kenapa wis diproklamirkan kowe arep diganggu maning ke wis sah secara fikih. Paham niku? Karena sudah diproklamirkan. Niki sing pedoman Mbah Hasyim. Wa in kana lan senajan ono sapa pemimpin pemerintahan iku ono iku ngabdan habasyiyah, seorang budak dari kota Habsyah. Najan sing dadi presiden budak sekang Habsyah, ireng, irunge ora pati bangir, tapi wis kadung dadi kita wajib taat. Paham niku? Paham. Gak boleh mencela pemimpin yang sudah sah. Jokowi anak PKI, wih, jadi siapa? Anak Cina, siapa sih ngomong? Apa ini kan dukun bayi ini? Bisa merubut biyunge Pak Jokowi Cina? Jokowi PKI, PKI dari mana? Lahir mau tahun 61, PKI tahun 65. Masa anak kader PKI umur 4 tahun? Nyanyi balonku ada 5 durung cetak. Balonku ada 5, meledak semuanya. Ini serampung yang ini, meleduk kabeh. Aduh. Aja pada durhaka maring pemerintahan yang sah, siapapun. Nih, siapapun. Fa innahu man ata'ahum faqad ata'ani. Fa innahu mongko temen setune kelakuan man utawi sapa bene wong atau alamun iku pada taat sapa man ing pemerintahan kang wis sah faqad ata'ani mongko temen-temen jeneng taat maring ingsun. Wa man ata'ani faqad ata'a Allah. Barang siapa taat kepadaku berarti taat kepada Allah. Sewang sule man asahum faqad asa'ani. Barang siapa yang durhaka membangkang kepada pemerintahan yang sah, maka membangkang kepadaku, kata Nabi. Barang siapa membangkang kepadaku, berarti membangkang kepada Allah. Ini yang jadi pedoman Mbah Hasyim Asy'ari. Kalau kita tidak taat kepada Soekarno-Hatta yang sudah memproklamirkan negeri ini, berarti kita tidak taat kepada Rasulullah. Jika tidak taat kepada Rasulullah, berarti orang taat maring Gusti. Orang taat maring Gusti Allah tempatnya teng pundi? Neraka. Maka Mbah Hasyim dengan gigi sudah sah menurut fikih. Kita wajib mengikuti apa yang sudah diproklamirkan oleh Bung Karno dan Bung Hatta. Nah, termasuk teng desa, teng kabupaten, misalnya pemimpin wis urusnya dibahas. Mbok arep selisih loro, selisih telu wis ana sing menang. Ini maksudnya? Sing menang ya bersyukur, sing kalah bersabar. Berarti urung menang. Kan ini ku. Kulo biyen lagi dadi lurah ya ini ku begitu dadi nyung sabar ora jengkel syukur. Menang sih. Sing ora dadi katik dan ya. Tadi yang mencegal. Lah niku. Nggih. Ala la takhruju alaihim. Ingat-ingat wahai sekalian manusia yang hadir di Masjid Nabawi ini. La takhruju alaihim. Jangan sekali-kali kau keluar dari pemerintahan yang sah. Tidak boleh melakukan pergi minta suaka politik ke negara lain. Tidak boleh urusan pemerintahan yang sah. Kecuali pemerintahan itu dalam rangka pemerintahan yang menggulingkan kekuasaan kudeta. Lah niku kita wajib melawan. Jadi agar ada pemerintahan yang sah terpilih secara demokrasi, monggo Pak. Monggo. Kanjeng Nabi mengajarkan demokrasi sejak awal. Geger ketika terjadi musibah teng komplek Masjidil Haram. Kan Hajar Aswadnya sempat tiga lurung diletakna, lurung dilebokna ning papane. Akhirnya kabilah musyawarah, ke sapa sing kudu pantes mlebokna ki maring ngene ya? Sapa sing pertama mlebu masjid? Bolok bloyu ternyata wis ana piyantun lagi metunggo nang masjid. Bareng iki Kanjeng Nabi. Bare Kanjeng Nabi jenengan menangi. Monggo ngesukna niku Hajar Aswad. Ora ke sukna sorbanku. Sorbane digelar Hajar Aswad nang tengah. Kabilah papat kon mikul pojoke. Adil lah mboten niku. Demokrasi kebersamaan. Kanjeng Nabi sing ngesukna barang wis perak blus. Sudah diajarkan. Dan Kanjeng Nabi juga mengajarkan musyawarah. Jika deadlock maka musyawarahlah yang dilakukan. Wasyawirhum fil amr. Bermusyawarahlah dalam setiap perkara. Jangan tinggalkan musyawarah. Karena tidak ada musyawarah berarti niku otoriter. Pemerintah kok otoriter berarti pemerintah yang dolim kepada rakyatnya. Boleh dilawan pemerintah sing kaya niku. Paham niku? Boleh dilawan. Ning ana pejabat kok wis otoriter, tidak mengindahkan hasil musyawarah, gulingkan. Sing perintah Fatur Rahman, gulingkan. Orang guling-guling, ya lunga. Berarti anu sekti. Nek ana pejabat otoriter, orang nganggo aturan main pemerintah gulingkan, wajib disemprit nih. Wala ta'qudu u'udahum. Dan jangan sekali-kali kau merusak, menghalang-halangi janji-janjine pemerintah. Janji-janji niku program kerjane, misi visine pemerintah. Tidak boleh dengan atas nama ora seneng karo Presiden Jokowi. Ayo, alang-alangi bae yo. Arep gawe tol supaya ora dadi tole, yo padha turu nang tengah-tengah. Lemah sing arep digusur. Yo, anu bego semene gedhe yo malah niku ciduk sisan. Ini baru sukna maring jadi digoreng dari jenang. Tidak boleh memprovokasi masyarakat untuk melawan kebijakan negara, tidak boleh. Sepanjang kebijakan itu berdasarkan musyawarah. Kan kebijakan negara model yang Indonesia berdasarkan putusan persetujuan dari anggota DPR RI. DPR yang memilih panjenengan mewakilkan beriko. Dan ini karena kebijakan negara lagi di jalanan negara, yang jenengan wis ora bisa ngapa-ngapa. Protesnya maring dewan. Paham iku? Protesnya maring dewan. Pak dewan kisi kepriwe iku diputusna. Lalu nyumbe turu lalu. Umpamane kan ada dewan sing turuan sih. Mungkin anu badhe lure dan nonton wayang barang kuwi mantuk tidak. Sehingga kebijakan itu sudah melalui berbagai tahapan. Tidak boleh panjenengan terus menggerakkan massa ketika suara kita saja masih didengar, nggak boleh, mau apalagi sampai anarki. Bukan para Islam tidak mengajarkan anarkisme, tidak ada. Wasyawirhum fil amr. Mulane Dewan Perwakilan Rakyat. Teng mriki DPD Dewan Permusyawaratan Desa. Wakile wis ana saben blok, nggih mboten? DPD, BPD niku ya wakile rika pada. Yang kudu ngontrol pemerintahan. Aja sandesangone nang lurah terus mingkem ana aspal nglothok meneng bae. Lah kaya nglothok ya anu Aspal ya nang lotok ana ora. Kowe dimaksane lotok dia. Ora, Pak Dewan, kayu kurang kandel ku. Ngono tutupi nganggo klasa tuli kandel. Ya kudu melakukan kontrol. Karena ini tidak ada kontrol dari BPD berdasarkan masukan masyarakat yang kan BPD masing-masing blok. Ini betul. Nah, niku sebagai wakil jenengan udah asal pededet dadi BPD gurih temenan, anggarane ora kerja apa-apa. BPD ku planga-plongo planga-plongo mboten pareng. Kulo dadi BPD ora gelem, Pak, mbok planga-plongo. Mereka bilang, "Rika kota Rika pulang kan Rika kepriye?" Malah sing maksa kulo dadi BPD lurah ya. Ora lah, kan wis ngerti jeruan kok kata kontrol malah bita-bitu. Dari lurah, ah gue bita-bitu, Rika ya bita-bitu. Bisa nih, kan Rika juga mantan dulu. Ya wis berarti ini ora dadi BPD lah. Bok sesama bita-bitu, mau saling bita-bitu. Jadi saling kontrol. Nggih. Mulane kadang ana masa reses niku anggota dewan terjun ke masyarakat kan niku nggih mudhun mencari resapan aspirasi. Nah, mengko wis aspirasi terakomodir, mengko digawa maring gedung dewan, diperdebatkan. Kok dadi dana aspirasi. Kan kadang ada proyek tiba-tiba datang ke desa bukan melalui anggaran desa lah, niku dana aspirasi sekang anggota dewan. Paham ibu? Oh, melulu sekang anggaran desa ya wingi Covid ya lagak legeg lurah ora teng apa-apa 2 tahun. Gini mboten legeg danane ora ana, provokator ta ya seneng pret lah lurah janjine tok. Orang bangun ambleng. Kuwi ana wong kaya kuwi-kuwi. 2 tahun berarti kan kowe siji wong oon, nomor loro mesti ora ada TV. Lah, saben bulan ngedeng duwe 200, ana sing 300, kok takon bangun apa? Lah, kuwi duwite nggo rikek kok. Paham niku? Lah, bantuan Covid tuh duit desa sing miliar-miliar orang bisa nggo bangun fisik wajib digelontorkan untuk tanggap darurat tentang COVID-19. Kowe sih kepengin bangun ini dulu. Kuwi gara juga sih dadi lurah tok, waduh cok kirim maring Ukraina. Kan gue belajar titis tentara Rusia. Se-Indonesia yang langka lurah bangun kecuali dana aspirasi sekarang anggota dewan nembe bisa bangun. Nyong ora milih lurah kulo sing seniki dadi karena nyong milih Lili kulo, jadi Lili kulo kalah. Ya wis begitu lurah iki lho empat kopi iki 2 tahun bingung ngene nyong priwe iki lho jan kamu. Aduh, omongan wis medeni nemen. Pret lah. Pret lah. Pret pret pret. Jadi kan kudune berarti kalau itu nggak trompet pret pret. Pret. Akhirnya kulo kata ya gampang lho. Pokoknya kene aja ana larangan tapi ora apa-apa, izin baik. Maksudnya wong hajatan oleh pengajian sing penting sing ngunjungi si RT baca kakean, mau sing ngulang ki fatur kayak bae wis ngono sosialisasi. Oh iya wis kayak gitu. Ngizini niku berarti itu diizini wis ngono ora apa-apa. Pengajian tapi kok sing ngaji wong se RT bajakan nyabak-nyabak ana. Pembicaraan ini sana tugas kang desa wis tak sediani pembicara. Kula sing mangkat ya saya tetep terang kayak ini. Mulai adem, mulai adem, mulai adem. Ora paham sih, provokator kan senengnya ricuh. Ini betul. Ler-lernya nu paham tapi juga ora paham supaya wong sing ora paham tambah dadi padha getet. Lah niku sing ora seneng, kula ora cocok. Kula ora cocok sing bab kaya niki. Mboten pareng kaya niku, apa maning anu membual berbohong. Wis kaya niku mengucapkan namanya si kades yang dihasudi, didrengki niku. Dosane ora rampung-rampung, urung salaman karo lurahe, lurahe urung ngantuk ya kok tek ngampura. Urung kaya kuwi. Jaminane neraka. Eh, iya banget ini. Lurahe tambah iya bener gue bener cocok. Ya memang agama kayak niku kok. Iya bener. Bener ini kan kayak niku. Masa diselentak nyong dadi orang ngomong kayak kuwi ya ora kena wah bab kaya kuwi mau ini. Ya Allah ya. Nah. Bon, niku sing nomor 12. Boleh sing nomor 17. 16. Nah, ini nomor. Ala hal balagtu ayyuhan nas. Dan ini pesannya Mbah Hasyim Asy'ari. Kenapa jadi pesan? Jangan tinggalkan buku, kitab, ilmu, pendidikan. Karena itu satu paket agar kita bisa melakukan perubahan secara signifikan. Tanpa membaca kita tidak akan tahu dunia. Apa yang sedang dirancang oleh orang Yahudi kepada kita seperti apa, itu tidak akan pernah tahu kalau kita tidak membaca. Maka ayat pertama turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah. Baca kuwi ya baca dohir turu per huruf, baca situasi kuwi kudu diwaca. Tapi aja sampai ninggalnya nyebut asmane Gusti supaya dalam membaca situasi ora bodong kelingan Gusti. Membaca situasi kok ora nyebut asmane Allah mesti bodong. Luwe korupsi apa ya? Ya lu aspal kudu pangan ini lho, yang lebih kurang gak kurang pangan aspal. Isinya sih ini bentuknya apa? Nggih. Hot mix dia nggih. Mboten pareng kaya niku serta merta kudu mboten pareng. Nggih. Maka dikendalikan dengan Iqro, membaca situasi tapi bismi rabbikal ladzi khalaq. Lawan nyebut Allah kang Maha Pencipta. Nah. Ingat-ingat, hal balagtu ayyuhan nas. Kula pun nate nyampaikan kepada panjenengan sedaya wahai menungso. Ayatipun Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijara. Qu padha jaga sira kabeh anfusakum ing awak ira kabeh wa ahlikum lan keluarga ira kabeh. Naro aja sampai mlebu neraka. Kula pun nate matur niku, seniki kula wasiatkan kembali, saya ulang kembali. Jagalah dirimu dan keluargamu dalam kurung istri dan anak-anakmu naro bok ngasi pada mlebu maring neraka. Karena Allah beritakan wa quduhan nasu wal hijarah, sing arep dadi suluih neraka kuwi menungso dan bebatuan. Hari waktu tes biasa latihan karo aspal bok digoreng ya susun rika latihannya kapan? Kepletikan babar rokok nang soru dulu gemblubung. Runganya ya Allah, ya Allah. Apa mandek oleh kudu yuro sedot maning. Padahal wis gemblubung mau kuwe. Masyaallah. Maknane nopo kata Nabi wa allimuhum wa addibuhum. Pada didik dan ajarilah anak-anak kalian. Didiklah dan ajarilah anak-anak kalian dengan ilmu agama Gusti. Kon pada ngaji. Syukur dikirimaken maring pondok pesantren. Nang Palumutan mboten bocah sing nyantri napa mboten? Kata alhamdulillah. Angger kula wonten tok nyong malah bingung. Sebab mesti kan jawabnya burine. Wonten napa mboten? Ten. Wonten napa mboten iki? Ten. Ngarang aman sih. Iku ono wonten ya ten, mboten ya ten ngono terserah lah. Yang pancen nyatane anake nyong ora mondok. Dadi dijawab ya burine tok pengen ngarah slamet. Ten. Ten. Alasan takon gregetan nggih. Didik mereka dengan ajaran agama Allah. Fa innahum mongko temen setune ahli kalian, anak-anak kalian, indakum ono ing sandingira kabeh iku awanun tahanan. Putra-putri kula panjenengan iki bagaikan tahanan di tengah-tengah kula panjenengan. Kula pada niki sebagai sipir penjara. Enaknya memang bujang, ora ana tanggung jawab nopo-nopo. Bujang ora ana ku anfusakum wa ahli, ora ana ahli ini bujang. Ya paling jaga wake dewek tok nggih. Tapi ketika kula kumawantun daftar dari sipir, kula daftar dari sipir penjara tahun 2000, mangkat maring KUA daftar sipir. Akhirnya berkas diperiksa, wakil sipirnya siapa? Pak Fatur sudah ada ini. Namanya Teguh Rahayu, bojone kula. Wakil sipir Teguh Rahayu. Nyong takon bae sih, Mbah, sapi-kapike wong urip sisi kaya apa sing teguh cekelan waton. Dadi urip bojo sing jenenge Tengku tak cekeli ning dhuwur watone niku nggih. Amanate baik kula kaya niku. Wong wong Jawa ya ora ninggal Jawa. Supaya apa kowe, Bang? Supaya tumbuh nemu tutup. Lah kan wong Jawa maning, Mbok. Lah tumbuh kok nemu pikulan kok mesti didapat tas. Oh, wong wadon mesti niku. Lah nek tumbuh nemu tutup ya ora bakal pikulane wong keplak tumbuh. Wong wadon kok dianiaya, astagfirullah. Eneng TV nggih. Sono kowe dibunuh, bojone dianiaya, wis iki kan wong lanang kepiye yo. Tekanane dajjal sama tulisan kafire. Aduh, aduh. Oleh arep bunuh anak si kepiye waktu kuwi. Bojone dhewek lagi kemiyen, mbok mendekatin, "I love. I love." Suwe-suwe kok malah lape digegem, dijotos senaman, astagfirullah. Bila niki kan cinta palsu, begitu hilang ya dari gegem tuh gue. Aduh, aduh. TikTokan bong sing akeh pada kaya niku, Mbok. Ngono anak Rika, kon sinau ya malah TikTokan. Biyunge ning burine kok melu. Kula bingung ya sih, keluarga TikTok Republik Indonesia apa ya? Aneh, Jadi ketika kula sukses diterima menjadi sipir penjara, akhirnya kula di training satu tahun nang Gusti Allah. Training nang penjara supaya jadi sipir sing teladan. Karena kepengen dialem bono nang Gusti Allah boleh jadi sipir, masa-masa training kan sregepe pol, gitu betul. Wong training mesti kan kayak niku, anak pengalem. Dulu yo kayak wah apa kita kerja karo ibadah yo kerja wis saking aktivitasnya kaya napa carane over, sering tabrakan karo bojone kula yo rupuk tabrak mari bukan lagi sregep-sregepe. Karena sering tabrakan akhirnya dua anak. Saya tabrakan. Barang dua anak Gusti Allah ngendika, "Hei sipir Faturrahman, dalam penjaramu saiki tak titipi tahanan telu. Fatimah, Muhammad, Tajali." Barang kula Muhammad Nadan wis sering maring ngene Pak Kita. Wis tayang yuk pilih tadi kondangan yo di Pak. Mana Pak tidak apa anak kiai. Wis tayang yuk alhamdulillah. Jadi saniki nang pondok nyupiri kiai nang ngaji ngalur ngidul nyupiri baru syuting abah kula lagi mbok kiai niki ya abahmu be kiai ku dene ora digawa ini. Kula dititipi penjara tahanan telu Fatimah, Muhammad, Tajali. Sipir Faturrahman dalam iki ana telu tahanan tak titipke nang penjaramu. Besok kudu tahanan telu iki nek tak ambil kudu bebas tanpa syarat supaya bisa mlebu nyaman nang surgaku. Aku ora ngerti carane kepriwe, sing penting mengko nek tak jiot kudu bebas tanpa syarat. Karena ana wong metu sekang penjara bebas bersyarat. Bebas tapi si kudu lapor maring Polres saben Kemis utawa saben Senin. Lah nek bebas saking penjara dunya kok bebas bersyarat supaya mlebu swarga kok bersyarat, berarti syaratnya mlebu neraka. Niki sipire sing didukani. Mulane ligat tahanan-tahanan teng Purwokerto nika ngarep alun-alun teng Purbalingga sebelah putih. Sami nggih komplek alun-alun. Iki kemiyen kuwi memang kaya niku. Alun-alun terus masjid, bupati, penjara. Nggih. Wong sing arep maring kabupaten wis delok, nyung wong Islam ora tau salat yo. Ih, mlebu penjara medeni ya. Akhirnya dadi wonge bener-bener. Kemiyen sing kan malah penjara kok wisata potret selfie. Saya lagi di penjara ini. Hah? Di penjara. Orang tekan batin, menggunakan tekan batin. Itu. Jadi metu sekang dalemipun Kanjeng Adipati kepengin dadi ahli surga, toh masjid. Kepengin mlebu neraka, kayak contohnya pada ning penjara ngringkuk. Lah niku dadi metu sekang sowan Adipati niku arep dadi wong sing duweni kekokohan iman angger bener-bener wong niku metu sekang. Pendopone Kanjeng Adipati niku bener-bener wong kepengin dadi wong bener. Karena wis dihadapkan pada dua hukum niku. Siji surga, siji neraka. Nah, teng penjara niku takoni mawon nika para sipir. Sipir penjara supaya wong sing nang tahanan pada gelem ngaji, kok dheweke ora bisa mulang ngaji, mesti mendatangkan ustad. Datangkan ustad kon mulang Quran, mulang tata cara sholat. Ketika ada khotbah Jumat, mendatangkan kiai supaya khotbah. Nang penjara perempuan, datangkan tukang jahit supaya memberi pelajaran cara menjahit. Mendatangkan chef supaya mempelajari cara masak. Men mengko uripe bisa mandiri setelah keluar dari penjara, lebih mulia, tidak melakukan kriminal maling. Paham ya? Nah, panjenengan sipir. Boten mampu mulang Quran maring tahanane panjenengan sing dititipi nang Gusti Allah, datangkan ustaz. Kok repot, jujugna maring penjara sing luwih gede jenenge pondok pesantren. Kula anake kula lulus MI, gawa maring penjara sing luwih gede nang Sirau, barepe. Yai, nggih pripun? Nggih patut. Niki kula kon nyawang penjarane jenengan kayong gede nemen karena tingkatan barang. Daripada kosong, niki kula titip tahanan siji. Eh, ya ana hitungane. Mangga dihitung. Makan tiga kali 450 ribu, makan dua kali 340 ribu. Makan dua kali. Nah, mondok kok mangan bae kok kelemon. Anake kula kabeh mangane dua kali. Ana sing pagi karo malam, ana sing malam karo siang, ana sing pagi karo siang tok. Ngono, sing penting ngatur dewek, sing penting loro mangane. Anak wadon tekan sprene wis ngasih nang UIN Jogja, nang Wahid Hasyim pondoke mendel ora tuh cerita, tapi si lanang tak kumrep leres boh makannya dua kali leres. Apa maning sih gigi nang Kebumen wis dadi supire kiai, bayare makan dua kali kesenangan jere. "Betul, Pak, manu Pak, makannya dua kali." Diambilnya kapan? Makan pagi dan makan siang pulang sekolah. Dan malamnya kan bawa kiai. Kadang-kadang kok melu prasmanan. Ambil lagi ceramah kiai ini jadi diundang kepungan. Nyong melu, Pak. Ini pinter yo. Ya nggak usah, Pak. Yo nggak, Pak. Lalu bedanya cuma pun diwadahi sih. Mau baca apa aku berdetok kayak pendeta ngono. Tekan pondok garis gludangna senjatane metu. Lemper, granat lemper, bubok. Lu anak yang pinter gitu, dadi bantu ngirit wong tua kuwe jenenge nggih. Kulo tugas kesipirannya dibantu oleh kesipiran pengasuh pondok, pengurus pondok, lurah pondok, dan keamanan pondok. Kulo luwih ringan. Paham ini? Luwih ringan. Di sana mendapatkan berbagai disiplin ilmu, ilmu agama ora usah takon wong nang pondok. Iya betul. Mengko pagine dipersilakan sekolah wong pondokane sekolahane, dipersilakan mendapatkan ilmu formal yang tidak terkait kami agama, tapi penting kata Mbah Hasyim, ojo tinggalkan buku. Bagaimana kita bisa nyerang dengan berbagai bom kaya nika, nyong dewek ora pada bisa gawe bom anane ning ilmu kimia. Percampuran bahan ini karo bahan ini ditutup, dikocok, letung bisa meledak. Lah kowe ana ilmu kimia, kulo gemien ning SMA ya praktek sih, meledak kok nembus niku langit-langit napa nih? Oh. Duar, kuwe kula nu salah mencampur, guru IPA ngasih njur. Oh, apa? Bagaimana sih ini? Kok bisa meledak seperti itu? Ya saya juga tidak tahu, yang penting ini dicampur sol, ini dicampur sol. Yang ngelengker pak sar kurang ngerti terus sar tutup dong ledung. Tiara sekelas geger ya Allah. Iku ilmu meledak ya. Anane ning buku. Nggih. Lah nang kitab kan ora nanang, kitab bahas kabel ora nanang. Nggih. Mulane ya buku ya kitab. Yang penting namanya ilmu. Tergantung makin memanfaatkannya. Nah, pun sipir penjara nih, karena sipir penjara. Lihat nih kadang penjara Purbalingga apa penjara Purwokerto. Jam 4 sedikit, jam 3.55. Bangun, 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 subuh, subuh. Kan nabuh besi. Sipir penjarane waktu sama sing wadon. Nah, niku jenenge kayak niku sebagai sipir. Subuh, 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 subuh. Mari nganake, Pak. Jambine sih, Pak, kayak ngrungok ora gadan. Oh, ya bapaknya sudah, ya urung nembe buka kok baru bapaknya butuh dia. Ada mana bapaknya butuh dia. Itu masa ora kamu ke bapaknya butuh. Wis menyedih, wis gampang, wis dadi kan kari butuh dia. Bapaknya wis butuh pemelukan nyok sajadah. Masih maju kagian menyat, dia bapaknya wis siap. Pak, jam 5 saya kena iki, Pak. Kan nembe jam 4, ya Allah, ya Allah. Ora ora wong nembe buka ya. Terus rewang, terus rewang ngene wane. Terus rewang kok bonusnya ora subuh. Iki sipir bertanggung jawab, Pak. Maka ketika mangke si tahanan niku dipanggil, diambil dari Allah Subhanahu wa Taala, maka sipir akan mempertanggungjawabkan hasil dititipi tahanan dari Gusti Masya Allah. Panggil Batu Rahman, halo. Di sidang monggo. Sipir niku arep dihadapkan pada hakim kang moho agung. Mboten hakim agung kan lagi kena masalah blepot dhewek kae ning Jakarta. Hakim agung baik nang suap apa maning hakim garis gitu. Apa klebetnya keliok garis sampo ngono. Aduh, ruwet niki. Niki setunggal maning lagi kena maning niki hakim agung maning niki. Seluruh mubakiri membrang-membrang. Memang kaya niku sih anu berantai. Nggih. Jajal kaya niki kasus sidange Sambo umur delok nang TV mbok puyeng iso keliwat nggih. Lho, bisa ana polisi karo polisi tembak-tembakan kok sing hilang dudu nyawane tok, Pak. CCTV bisa melu hilang. Pokok rame ini pun yo itu. Nyawane Joshua hilang, CCTV-nya hilang. Ketembak yang keren. Aduh, mau banget gitu. Ditakoni hari ini ora ngerti, barang esuk dadi ngerti. Iki kepriye kuwi itu? Sidange mau ngerti bojone itu banget betahe nonton kuwe punya sing blenger lah. Final voli ki buku final voli kok sidang bu rampung-rampung. Mengko delenge putusan ketok sama sing salah sama sing bener. Besok panjenengan sipir arep dihadapkan pada hakim kang moho agung Allah Subhanahu. Sipir Fatur Rahman, wakil sipir Teguh Rahayu, lebay, wonten napa Gusti? Bagaimana tahanan yang aku titipkan tiga itu? Bagaimana si Fatimah? Bagaimana si Muhammad? Bagaimana si Tajali? Pantaskah aku masukkan ke dalam surgaku, bebas dari penjaramu, tanpa syarat? Monggo panjenengan akan mawon kali malaikat Ridwan, datane wonten apa mboten teng swarga? Angger wonten berarti nggih pantas, angger mboten wonten ditakeni maring malaikat Malik penjaga neraka. Ridwan, bagaimana datanya? Siap, buka www.ridwan.com. Oh, ini ada nama Fatimah Soleha, Muhammad Soleh, Tajali Soleha. Tiga-tiganya layak masuk surgaku ya Rob. Oh begitu? Siap. Berarti ente Fatur Rahman jadi sipir yang tauladan, sipir yang bertanggung jawab. Apa kata Nabi? Innar rajula la turfa'u darajatuhu fil jannati. Besok anak piantun tiba-tiba diangkat derajatnya melebung surga. Sipir Fatur Rahman sampai menurut rilis data saking malaikat, antum pantas masuk surga tanpa hisab. Terima kasih Gusti, bus melayu. Begitu ngarep swarga, ketemu malaikat Ridwan. Monggo mlebet, mungkin. Ampun gini dibuka niku grendele. Lho kantun mlebet kok ampun gini dibuka mengkirin. Kulo badhe matur kali Allah sekedap mangke niki kulo gogen mlayu kelalen ora takon. Badhe takon apa? Niku lajeng takon dua perkara. Kata Nabi, si rojul niku taken, "Ya Rob, Min aina li hada? Dari mana jalannya saya Faturrahman kok bisa mendapatkan anugerah berbentuk surga seperti ini? Min aina? Dari mana? Saya kok tiba-tiba diangkat surga tanpa hisab. Min aina ya Rob? Jalannya apa? Nopo sholat kulo kaya-kaya kok mboten pantes nek salate kulo sing dadosaken kulo mlebu swarga? Wong kula anggere salat niku sering gawe kaget malaikat. Malaikat itu lagi mulai nyateti sholat duha, malah kulo si fardhu subuh itu. Ini sih namung subuh udah pelumutan. Malaikat yang raju. Mangke dong kula Jumatan ya kaya niku malaikat puyeng maning deleng kula mangkat Jumatan. Sebab kula mangkat Jumatan karo bocah mangkat tawuran ora ana bedane, ketolangan gawani pedang. Pedang pati. Jadi Faturrahman arep tawur apa arep Jumatan, jadi ketolangan gawani pedang lho. Oh, kula ini bendara masjid tuh sering kaget terbuka. Ini kotak kamar kayak museum. Di sini pedang tuh pakai geletak. Di sini pedang, masjidnya jaluk melinga, bendaharanya mundur. Jadi dari mana ya Rob? Ciri Kanjeng Nabi, Gusti Allah jawab. Ini teng kitab Birrul Walidain. Niku teng halaman 6 nginggil dewek, hadis pertama teng halaman 6. Kula diparingi teng Al-Maghfurlah fi Atabik Yusuf Zuhdi, pengasuh Pondok Sirau Hafidhul Quran. Beliau kerawan Syekh Ahmad Ali Asyura, pengajar tetap Masjid Nabawi. Sowan mriku maringi 10 kitab karyanya beliau. Nah, wis kabeh wis diparingi nang Gus-guse, diparingi kabeh, dari siji kemutan kula. Baru begitu kula tilik anak langsung ya alhamdulillah. Fatur, ngarep-arep jenengan kaya ngarep-arep besan. Anu napa sih, Pak? Tok enten-enten iki nyuwuli tamu agung ninggali kitab apik banget iku sampeyan cocok, kula diparingi setunggal niku. Saestu niku. Namine judulnya Birrul Walidain. Datang halaman 6 niku teng inggil, hadis niki dimuat, hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, apa kata Nabi? Allah memberi jawaban. Faturrahman, antum bisa mlebu swarga tanpa hisab, dudu mutlak salatmu, dudu mutlak sedekahmu. Tapi bistighfari waladika lah. Sebab permohonan ampunan anakmu untuk seliramu, Faturrahman. Fatimah, Muhammad, Tajali, Dina, Dina, karena dilebok nang pesantren Tahfidzul Quran pada bisa maca Quran. Gremimir saben dina, kowe wis mati si kemrutuk donga saben bar salat, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Aku Robmu, Faturrahman. Nek ono hambaku wis kadung ngangkat tangan menghadapkan ke langit tangannya dan meminta dengan istiqomah, koh ora tak sembadani permintaane, aku Robmu isin maring hamba sing wis kadung donga kae. Paham iki? Gusti Allah isin nang kawulane kula pada nyuwun wis ngangkat kaya niki dengan istiqomah, sanes dengan istirahat. Istiqomah, istirahat kan seminggu langsung di kayak Fatur trek nglomboni ya. Di seminggu ambleng lang rezeki blas malah debt collector sing teka. Lah yo ngutang. Gitu, supaya ora ketekan debt collector ya jauh utang. Mulane kula nggak tuku apa-apa sing ora utang, Pak. Tuku motor kula ora utang, tukune second. Lagi betul duit tak mbok bagian rezeki. Oh no, tapi ya sesuai duit sing nyong ana. Lho, tapi aja kemurahan. Yo ora tido kan duit nyong anane piro. Lho, balik kapan piro semono. Lho, tambahi lho. Kuwi wis pas. Pas ngurika, pas nyong. Dikata sing ngumpuli calo oleh tuku. Ya ini butuh yang ngono ora ya nyutul ora butuh motor, kan kita butuh duit. Iya sih memang butuh banget kudu siki ana. Lah nyong kan ora kudu siki motor, kapan-kapan ora apa-apa. Duit sono ora ora. Iya, wis tanda tangan. Lho, motornya stop kula jadi. Iya, motor apik nemen kuwi. Piro to? Anu tukang dealer. Dealer apa kuwi, platnya wis kaya aku. Maksudnya dealer kuwe oleh bayar dilar ler lar ler Aduh. Sehingga nalika kula lan sedaya ternyata ditakdir kalian Allah Subhanahu wa taala menjadi ahli surga tanpa hisab, mengko pada kaget. Ternyata dari doane anak-anak kula sedaya sebab jenengan oleh dadi sipir jempolan, sipir teladan. Allahumma amin. Allahumma amin ya robbal alamin. Titip nang pesantren biar tugas kesipiran dibantu para pengasuh pondok lebih tenang. Terus ya insya Allah biayanya luwih akeh nang omah daripada nang pondok. Kulo meneng dalan iki pagi dalan, wis ping pira maring dalem, maring griyane kulo. Nggih. Niku mulai rampung subuhan, Pak. Kulo besi deres nang pengimaman, wis mulai bakul teka. Bakwan, bakwan, gampel pisang goreng. Ya ini punya ini wis medun apa niki mbok ajeng ngersakaken pisang goreng nopo bakwan, mangke kan kiai ini bareng terus biasanya medang. Kayak totok-totok lawang, mung terus diganggu bae lah. Sadaqallahul adzim. Padahal rampung iku jadi bakul dik. Bung rika teko dadi kepengin medong. Kulo bensin deres isi dari bakwan. Barang beres tok ya. Tonggo terakhir, Pak. Wis gari maghrib tok, gari maghrib tok, gari siji kowe. Salome, Salome. Yo kan metu arep padha sih detek merubah listrik. Ya ini biasanya putrane tumbas Salome ki yo ora kepengin. Lampun lombok. Mas Salome niki Mas. Oh iya, Mbak. Wah, yo itu borok. Kalian tadi kapan mangan Salome astagfirullah. Niki wis 2 bulan, Pak. Wis 2 bulan, Pak. Wis 2 bulan kulo getek, Pak. Biasanya tekan badhe isi iki, Pak. Kulo lagi ngaji mulang Quran. Jam 7 kurang seperempat ning jili gede nih kan ngene. Mandek ning gange kulo nikah sing ana tulisan demi mandek. Tahu bulat digoreng dadakan. Anaknya kulo lagi ngaji. Bapak sekedap Pak, bok jalan kok tahu bulat digoreng dadakan. Gari tuku sing ora dadakan biane mengko. Astagfirullah. Wis 2 bulan iki Pak, kok pendegel Pak tapi yo lagi usaha ya. Aduh. Sing ngampleng-ngampleng kok tiba tahu bulan. Ya jentan kok beban ini ngomong kok ora jalanan bocah gini ulang ora urusan. Urusan itu kan tahu bulat digoreng dadakan. Wis kang esuk opo-opo tekan sore isya is jajan. Blengeri nemen. Masya Allah ya Rabbi. Dan kadang-kadang pondok kan diatur betul niku jam sekian wis ora metu, jam sekian wis tutup pintu gerbang selesai. Diatur. Nah, kan lebih nyaman. Sehingga begitu kulo matur kaya niku, Allah memberi jawaban iki sebab doane anak-anakmu Faturrahman, si Fatimah, si Muhammad, si Tajali, karena sampean mondokaken wektu sampean urip, biyen kuwi tinggalane dadi kaya kuwi, dongak-dongake sampean. Paham apa ora Faturrahman? Iki paham saestu Gusti. Terima kasih. Angger wis paham kagian mlebu urusan kakek takon. Terima kasih. Bus mlebu swarga noblok bidadari nang tengah lawang. Bidadari ini maaf, maafin dalan, Mbak Bidadari tak menyapa ternyata bojone kulo. Ini ibu arep tak jemput. Gusti Allah perintah nyungkon jemput sampean, jadi sampean sebagai suami teladan mlebu swarga kudu dijemput istri yang solihah. Lagi nyung arep jemput ditabrak kaya bukan jempute mandan minggir oleh mlaku jeneng tengah-tengah. Nembe arep mangkat jenengan mlayu. Lho, dadi blenong nggih, Pak. Wis duyek ning jero mengko gampang lah. Nggih. Duyek karo konde nggih. Akhire kula mlaku bareng karo Gusti. Malaikat ayo bingung deleng lho, Kiai Fatur ora nang akhirat ora nang donya kudun bae iki. Arep mlaku, Bu. Ki nyong iki takon, kenang apa nyong bisa mlebu swarga kaya kiye karo ibu? Jawab Gusti Allah, sebab doane anak-anakmu. Lah, nyonge kan wis mlebu swarga ki, Bu. Lah, terus bocah sing donga ndi? Masa sing donga ora mlebu swarga? Pengen berubah. Lah, ya ndi? Kayak kamare Fatimah. Kayak Muhammad, kayak Tajali. Wis maju pada nemoni, akhirnya ketemu, Pak. Blues. Berpelukan kayak Teletubbies. Lala po. Seneng nama bener? Seneng nama bener? Bayang natok be kaya iya kaya nyuara kaya belis kaya seneng banget ini bener. Apa malih nek pancen sinembadan kali Gusti Allah, kula panjenengan pada sekeluarga ku kumpul nang swarga. Allahumma amin. Pada saling berkunjung. Kiai ayolah di batiri mari ngene Kiai Fatur kok nyong pengen dolan. Ketemu ning kono nyong di betang karo bojone. Sampeyan pundi pelumutan du. Dene nang surga kok kaya ora ayu lumut tok ya kula pelumutan. Oh iya. Masyaallah, masuk surga dengan penuh nikmat apa berada di situ, subhanallah. Begitu masuk surga bliss total, kenikmatan puncak daripada finish wong urip sing diberi kesempatan nang Gusti Allah nang dunya niki, puncaknya adalah surga. Bencananya adalah neraka. Jenengan kok dapat puncak kejayaan kenikmatan surga. Seneng sing wis ora bisa diukur, Pak. Karena napa kenikmatan surga niku kan resi bisa dikrentek ning surga malah ora ana. Kenikmatan surga kok sih bisa dilihat ning dunya malah ning surga dadi ora ana. Jadi semakin tidak bisa dikrentek. Nikmati duren surga kuwi ora bisa dirasakna. Kok dikasih bisa nikmati duren montong dipatil karo duren Petruk, dadine duren Semar. Wis rasane nyel kami iki kowe ning surga ora ana, Pak, sebab dikasih bisa bayangna. Jadi ning surga kuwi kenikmatannya tidak bisa terbayangkan, tidak bisa terlihat, tidak bisa terbatinkan, tidak bisa. Semua terlampaui. Seneng sing luar biasa. Mulane setelah surga wis ora ana tempat maning, Pak. Wis betul. Tempat paling terakhir kenikmatan surga. Setelah ini wis ora ana, Pak. Dhuwure surga wis ora ana pun pol. Mulane nyong wis pol iki ora bisa cerita. Lah, sing mlebu swarga cerita apa jadi? Ini ceritanya malah rika metu maning, aduh repot mati mlebokane pirang jam ki jajal. Gue. Bisa ada kurang jam boleh ngelebok nari kemarin swarga, mbok tuh cerita maning kok malah pada metu maning lah, repot maning ngelebok nane. Bisa-bisa tekan subuh ya, ya. Paham ya? Adilan niku wasiat Kanjeng Nabi. Sing nomor 16 niku wow. Terus sing kapan-kapan tak sampai namanya nggak ketemu maning. Gini mboten? Mudah-mudahan manfaat. Setelah niku kula panjenengan semakin kuat kepengin dadekaken putra-putri panjenengan dadi pendoa-pendoa sing nyelametake panjenengan setuju. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Penutup. Nah, penutup ya kitabnya ditutup. Nah, para sahabat taken satu hal. Ya Rasulullah, niku si batir kula, kanca kula, dulur kula, sahabate panjenengan sing pada gugur nang perang Sabil, kaya dene perang 10 November, perang napa nika Uhud, perang Badar, niku kan wis pada mati. Nasibnya seperti apa sekarang? Kan bahasi pejuang-pejuang Bung Tomo pada wis pada mati, nasibnya seperti apa? Jibril langsung diturunkan. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Baik sekalian, tidak boleh kau membuat sangkaan. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Ojo pisan-pisan nyono temen siro. Alladzina datang piantun-piantun kathah kang mulya-mulya. Qutilu kang wis padha den gugurake sapa ladina fi sabilillahi ing dalam berjuang di jalan Allah. Tidak boleh disangka amwata, mereka sudah mati. Tidak boleh. Nyono para suhada mati mawon mboten pareng. Menyangka tok mboten pareng. Bal ahya'un, balik piyambake teksi pada sugeng. Inda rabbihim, wonten ngarsanipun Gusti. Nggih nguataken bahwa mereka masih pada hidup, yurzaqun, esi pikantuk rezekine Gusti. Dadi sing mati gak dadi batang kuwe mati kafir. Kuwe matine jen dadi batang kek, ora bisa napa-napa. Tapi para suhada, solihin, muttaqin kumpul nang sebuah tempat berbentuk rongga burung berwarna hijau. Disitulah mereka kumpul, diberi kehidupan, diberi rizki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyono mboten pareng. Wis mati mau itu holi loh, apa maning ngomong teng Al-Baqarah ditangkep panjenengan. Nggih, cara kiai kula ngomong-ngomong wong wis mati mau itu holi, wong repoti wong sing wis urip. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ojo bisa-bisa ngomong sampean dateng piantun mulia sing pada gugur di dalam perang sabil amwat, bahwa dheweke wis mati. Ndak boleh ngomong-ngomong wis mati mawi dikhauli, wis mati, wis mati. Apa gunane ngrepot-ngrepoti, gawe tratag, gawe senek, gawe takdir? Gini apa betul kan cukan anda mau kaya kuwi sebab kowe wong urung mati. Kok wis mati jajal ora bakal ngomong kaya kuwi. Kalau ngomong ya dikasih urip malah mlayu. Wis mati sih ngomong. Dadine karena wong mati kaya kuwe, wis mati, wis putus, wis ora diapak-apak nak terikat takziah urusan nyolati. Ampurane ya, rika wis mati dadi ora perlu tak sholat, wis ora bisa diapak-apak sih. Wis lunga balik rika. Terus tuli karena mangkat dewek maring kuburan. Wis ora bisa diapak-apak, nah kok dituntun dijujug nang kuburan, kok mangkat dewek. Wis ya paham kok alamat kuburane. Maknane hadis we kewalik-walik nih. Oh, maka mereka tidak boleh disebut mati, tidak boleh disangka mati. Diucapke, diomong-omong mati mboten pareng, disangka mati juga mboten pareng. Bal ahyaun walakin la tash'urun. Mereka taksih pada urip, tapi wong sing pada ngomong-ngomong mata mati, mata mati kuwi wong ora pada sadar. Wong ora sadar nang rumah sakit Banyumas kentir. Mesti sebelah wong gendeng, sebelah kowe sing kentir gendeng, edan, gemblung, ini niku. Kumpulane wong ikut kok. Dadi wong sing pada pikirane hilang. Lah wong nyebut-nyebut para suhada mati kuwi disebut dening Allah wong ora sadar. Paham iku? Nah, mulane tidak ada yang dimatikan bagi syuhada, bagi pejuang-pejuang agamane Gusti, bagi pembela tanah air yang sudah direstui dening resolusi jihad yang Mbah Hasyim Asy'ari. Setetes darah pun tidak ada yang sia-sia bagi para syuhada. Mudah-mudahan kita terkena imbasipun pikantuk berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. Sudah. Saking kula mbok pilih wonten khilafipun, nyuwun sugeng samudra pangsami kangge doa kula aturaken kaliyan beliau Bapak Kiai Haji Daniel Kawan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.